Astagangga Wiratan kalawan Patra sama manis lampan utama sabudi kasasama karena papastel narima tawis jalmi paragama Allah Pak Haji Amin jalanan kasaluyuan ibu lurah sapapait sama manis sing langgeng dugi kajaga sapapait sama manis sing langgeng dugi kajaga sapapait sama manis sing langgeng dugi kajaga jungjuna korekan sewasi unika buka pangungrep ngadep purwa Purwaman Draman Drawin Nulan ya engki
sosro tinggal tinang pamutusin Marita tedak saking punipun dados tantaning carita ya kukung gebang siwalan denayu kadenayu ayu pada tetes tumarates kang tinaretesanana astaga wiratan kalawan patra asta hartosipun tangan Gangga gangga banyu Wira namaipun wong linawi tanu mausi patra hartosipun kalam telagu mulane wonten aksara Jawi Salajengna inggih kang sawidak perkawis ya inggih kang pinun saleh kalawan dasa eka hartosipun sewiji dasa iku puluh inggih lajengna opo wiki jasane para wali salapan ka 10 tunggal wali kang dure ilmu jemar panalar sugih pangartina lan dijayingrana untulingga anu mengeglarakeun aksara kali ya apa kang namine aksara wianjana lan aksara wianjani wianjani kalabat hukum kumaha